Kon atus piye? Dengkule ae iki mlaku kaya arep coplok. Lek kena adem malah mretel kabeh bandungan. Piye Mas pas ki mau? Sampean ora nek pelawanane belas. Mek gur awale tok. Ngono dek mau ngomong. Ping pi ping 5 ya nu, ping 5 ya nu. Halah, gak sip. Nafsu kuda, tenaga ayam, ora sumbut karo anune. Oh. Lah arep nglawan piye to, Dik? Renang lekas nangkring nang dhuwur mbok walik nang isor. Lah aku yo mek iso ngimbangi siti-siti to. Ning awakmu lek yo krasa ta? Yo kroso, tapi lah yo kurang ger to Mas. Oh. Mbok yo aja sering-sering to nu. Oh, mulai jeneng koyo ngono kae. Aku yo kesel mbok kon dandani amben terus. Mosok amben siji ngentekne paku 10 kilo. Huh? Makane to Mas, lek maku ki sing kenceng pisan. Awan iki leren dhisik wae, lanjut kok bengi ya. Oh. Oke. Janji lo ya. Yeah.